Bismillahirrahmanirrahim. Yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa yuhyil arda ba'da mautiha. Wa kadzalika tukhrajun. Wa min ayatihi an khalaqakum min turabin thumma idza antum basharun tantashirun. Yukhrijul hayya minal mayyit. Yukhriju iso ngetokno sapa Allah Taala al hayya ing barang sing urip ditokno minal mayyiti saking barang sing mati. Materi sing urip iso diciptakno Allah saka barang sing mati. Kal insani kaya dene nyiptakno manusa minan nutfati saking mani. Wa ta'iri lan nyiptakno manuk minal baydati saking endhog. Wa yukhriju lan ngetokno sapa Allah Taala al mayyita ing barang sing mati. Anut fata tegese misale nyiptakno mani utawa sperma wal baydata lan endhog diciptakno minal hayyi saking barang sing urip. Wa yuhyilan nguripna sapa wa ta'ala al-ardha ing bumi, oleh urip binabati lan anane tanduran ba'da mautiha sause keringe utawa matine aret. Ayya basiha ta yubsiha sami tegese sause keringe aret. Wa kadzalika ay wakal qudra alal ikhraj, wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono kemampuan ngetokno urip sangka mati, mati sangka urip. Ail ikhraju tegese kemampuan ngetokno barang urip sangka mati lan sakwise itu khrajuna den tokno sira kabeh minal kuburi saking kubur. Bil bina iklan kabangun kelawan dibina ana lil fa'ili maring fa'il. Wa kadzalika takhrujun wal maf'uli lan den mabnekno maf'ul wa kadzalika napa tukhrajun. Sami-sami qiraah. Wa min ayatihi lan iku setengah saking tandha-tandha kekuasaane Allah utawi an khalaqakum min turabin. Ayatihi ta'ala tegese ayate Allah Ta'ala adalati kang nunjukno ala kudratihi ing atase kudrahe Allah Ta'ala rupane an khalaqakum utawi yen to gawe sapa Allah Ta'ala kum ing sira kabeh min turabin saking lemah. Maknane sing sangka lemah kum iku aslukum an khalaqakum e khalaqa aslakum tegese Allah gawe ing asal usul sira kabeh rupane Adam Adam. Pertama manusa digawe sangka lemah, summa idza antum, summa idzan mongko nalikane digawe sangka lemah. Antum te sira kabeh iku basarun iku dadi manusa, min damin saking getih, walahmin lan daging. Padahal mateni ini riyen saking lemah. Tantasiruna dadi semebar sira kabeh fil ardi ing dalam bumi. Wa min ayati lan iku setengah saking ayate Allah Taala an khalaqalakum utawi yen to gawe sapa Allah Taala lakum maring sira kabeh min anfusikum saking materi utawa saking awak sira kabeh utawa saking nggih materi utawa jenis sira kabeh. Mengke kula terangno azwajan ing pira-pira bojo utawa pira-pira pasangan. Manane takhallaqat tegese kaciptakno sapa Hawa Sayyidah Hawa min doli Adam saking igane Adam. Saking igane Adam. Wasa irun nisa ilan kaciptakno sapa sekerine pira-pira wong wedok minnu tafir rijali saking manine pira-pira wong lanang wan nisa ilan wong wedok. Litas kunu ilaiha supaya dadi tenang sira kabeh ilaiha maring nisa utawa maring aswad wa ta'lafuha lan ngrasa nyaman sira kabeh ing nisa. Wa ja'ala lan gawe sapa wa ta'ala bainakum antarane sira kabeh jami'an halis kabehane mawaddatan ing rasa seneng. Warahmatan lan rasa saake. Inna fi dzalika sak temne ing dalem mengkono-mengkono kabeh ilmu mazkuri tegese barang kang kasebut kabeh la ayat yektene dadi ayat li kaumin kedue kaum li kaum yatafakkarun kedue kaum yatafakkaruna kang gelem mikir sapa kaum fi sunillahi taala ing dalem ciptaane Allah Taala. Wa min ayatihi lan iku setengah sanging tandha-tandha kekuasaane Allah khalqus samawati utawa gawe pira-pira langit wal ardi lan bumi. Waqtilafu alsinatikum lan bedane lisan-lisan sira kabeh, lughatikum tegese bedane bahasa-bahasa sira kabeh. Min arabiyatin saking bahasa Arab wa ujmiyatin lan bangsa ajam. Wonten sing maca wa ajamiyatin lan bangsa ajam sami ujmah ajam. Wa ghairiha lan liyane arabiyah lan ajam. Wa alwanikum lan ya kowe iku beda rupa-rupa sira kabeh, ana sing min bayadin yaiku putih, wa sawadin lan ireng, wa ghairiha lan bayad lan sawad. Tawa antum halite sira kabeh ku auladu rajulin wa anake wong lanang wahidin kang siji wa mra'atin lan wong wedok wahidatin kang siji. Sami-sami bapake Adam, ibuke Hawa. Inna fi dzalika sak temne ing dalam mengkon-mengkono kabeh la ayatin yektene pira-pira ayat dalalatin kang nunjukno ala qudratihi ta'ala, tegese nunjukno kudrahe Allah ta'ala lil alamin kedhe wong sak donya kabeh utawa lil alimin kedhe wong sing paham kabeh. Bi fathil lam lan fathil lam lil alamin wa kasriha lan kasroe napa lam napa lil alimin sami-sami qiraah lil alimin kalian lil alamin. Maknane dzawil uquli tegese kang duweni pira-pira akal wa ulil ilmi lan kang duweni ilmu. Wa min ayati lan wis setengah sanging ayate Allah taala manamukum te turu sira kabeh bilaili dalem wektu bengi wan nahari lan ing dalem wektu rino. Kowe iso turu iku bi iradatihi lan kersane Allah. Kowe karep turulah nak Allah ora ngersakno ora iso. Rohatan krana dadi istirahat lakum kedue sira kabeh. Wabtighaukum lan olahe goleki sira kabeh bin nahari ing dalem wektu rino kowe golek min fadlihi ing anugerah Allah. Ay tasarrufukum tegese tasarruf sira kabeh atau aktivitas sira kabeh. Tasarruf niku maknane napa? Gonta-ganti aktivitas niku jenenge tasarruf. Mboten monoton niku tasarruf. Mulane diarani ilmu sharaf mergo wazane digonta napa? Ganti. Wa tasrif riyah maknane angin silih berganti teko jenenge tasrif. Tasarrufukum tegese napa nggih? Menurut kiai kuno maknane tasarruf, tasarruf pokoke aktivitas sira kabeh fi talabil ma'isyati ing dalam golek penguripan. Yaiku ya bi iradati kelan kersane Allah. Inna fi dzalika sak temne ing dalam mengkono-mengkono kabeh la ayat yektene dadi ayat kaum kedhe kaum yasmauna kan gelem krungu sapa kaum. Sima atadabburin to sama atadabburin kelan krungu sing gelem angen-angen wa i'tibarin lan krungu sing gelem iktibar. Wa min ayati lan iku setengah saking ayat-ayate Allah yurikum utawi ay ayuriakum. Manane yurikum tegese mirsakno sapa Allah kuming sira kabeh. Ai ira atukum tegese uti Allah mirsakno ning kowe kabeh albarqa sangka kata ara yuri iraan niku terus di masdarno dadi mubtada muakhir. Utawi oleh merohno ing sira kabeh albarqa ing kilat. Allah merohno ning kowe khaufan krana ngekeki rasa kuwatir misale lil musafiri kedhe wong sing lunga minas iki sing pira-pira bledek. Tapi wa tama'anan Allah ya marai ngekeki harapan misale lil mukimi kedhe wong sing mukim filmat lil mukimi kedhe wong sing ning omah ngekeki harapan filmatore ing dalem turune udan. Wa yunazzilu lan nibakno sapa Allah taala minas sama'i sanging langit ma'an ing banyu fayuhi mongko iso nguripno sapa Allah bi iklan ma al ardo ing bumi. Ba'da mautiha sause matine arat ayub siha atau ya basia tegese sause garinge arat. Bi antam buta gambar araf yen to tukul apa arat. Inna fi dzalika sak temne tetep ing dalem kono-kono kabeh ilmu mazkuri sause barang sing disebut kabeh la ayatin ing dene dadi ayat li kaumin kedhe kaum to li kaumi yaqilun kedhe kaum yaqiluna kang dene akal sapa kaum ya tadabbaruna tegese kang gelem angen-angen sapa kaum. Niki kula terangno nggih niki pun surat napa Ar-Rum nggih. Terus kula terangaken masalah lisanul Arabi riyen ya, lisanul Arabi terus nomor kalih kula terangno menyangkut tahmilul lafzi ning gone lafat-lafat maknawi. Ya dados ngendikane para ulama tafsir nggih, ngendikane para ulama tafsir niku taruhan pertama lafat niku hakikat. Hakikat iku ya hakikat. Nah, misale urip iku ya ambekan nggih. Urip niku ambekan, mati iku mandek ambekane. Kowe tak takoki misale, takrife mati iku piye? Ora urip apa ora ambekan? Mboten jawab lho, ora sampean tak latih ilmu mantek. Sing diarani mati niku cara ilmu mantek ya mbok didul hayat, angger gak urip ya mati. Terus alamate mati iku nak cara medis iku misale napa jantungnya berhenti utawi detak napa jantung utawi napa niku berhenti. Kemudian agama niku rungokno tenan nggih. Agama itu menyisakan satu fakta yang enggak terbantahkan oleh siapapun. Nggih niku misalnya begini, sampean saya tanya, orang itu kalau mati itu karena apa? Ruhnya dicabut kan? Ruhnya dicabut terus disebut mati. Lalu yang mati itu apa? Ruhnya apa jasadnya? Jasadnya, karena ruh itu maknanya kehidupan atau nyawa. Berarti nyawa itu tidak bisa mati karena nyawa itu ada di tubuh kita, ketika diambil kita mati. Berarti ruh kita sendiri tidak ikut mati. Sehingga orang paling sekuler sekalipun itu akan berpendapat bahwa manusia itu kehidupannya tidak berakhir ketika mati, karena yang mati itu hanya jasad. Sebab itu zaman orang Yahudi, orang Nasrani, orang kafir Mekah pun mengakui kalau roh itu hidup dan itu yang bertanggung jawab. Makanya disebut ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي. Jadi niki penting kula aturaken. Sebab niku ya ora ono mati. Makanya kalau orang tasawuf ditanya, apa mati itu ada? Ya ndak ada. Mau petualangan pengalaman. Cara orang tasawuf, fisik kita ini problem. Gara-gara kita punya fisik, kita jadi goblok. Nganggep duit penting, pangkat penting, terus kenal sampean penting. Urip sing ra penting-penting cara kita penting. Tapi nanti kita kecewa sekali dengan kehidupan ini, sangat-sangat kecewa karena yang kita penting ternyata ndak penting. Misalnya begini, nanti sampean akan tahu makna ayat yang disebut di surat Ar-Rum. Oke, kita goblok dulu ya. Nggih, pokoknya latihan goblok sih, engkok bar goblok terus pinter. Engkok gobloknya gak masalah, sing penting ini pokoknya latihan sih. Tak jamin ilmu saya ini benar dalam konteks ini. Misalnya orang benar terus ya tahu bener. Sama tak beda ya, wong mati itu berarti dicabut rohnya. Terus roh sendiri mati ndak? Ndak. Berarti dalam konteks ini orang yang mati syahid, apalagi para nabi, itu mati enggak? Enggak. Sehingga istilahnya Allah, orang yang mati syahid ya tidak mati, para nabi ya tidak mati. Sebetulnya kita pun yang fasik itu ya tidak mati. Cuma karena kita ini rohnya itu mungkin buruk, dikekang oleh malaikat, dipelindes, dipenjara, sehingga gak iso berkeliaran. Beda nak para nabi iso jalan-jalan. Mulane masyhur Kanjeng Nabi ngendikan ketika beliau mau mau kapundhut itu, sahabat mau nangis, jare Nabi malah dawuh ringan. Malah apik, cung, aku nak mati jare. Kok gitu ya, Rasulullah? Masyhur itu hadisnya itu حياتي خير لكم ومماتي ya خير لكم. Aku mati ya apik, urip ya apik. وأما حياتي فلأسن لكم السنن. Aku nak urip akan mentradisikan satu sunnah yang bisa Anda tiru. Ya sunnah caranya sholat, sunnah caranya zakat, sunnah caranya berperadaban dengan istri, dengan tetangga, macam-macam. Sunnah di sini artinya bukan sunnah madzhab fikih yang wali ane wajib, tapi napa? Perilaku, napa? Perilaku. Terus nak kapundhut ya Rasulullah. Ya malah penak, aku nak kapundhut itu jejer Pangeran. Terus delok kowe, jare Nabi. Nak kelakuanem apik, aku muji Pangeran. Nak kelakuanem elek, wong aku wis parek Pangeran, tak jalukno sepuro. Mane ndak blekem terusno ae, mergo selain wis bakat ya ana sing jalukno napa? Sepuro. Lah, sajane kowe lah ya urip. Kowe misale mati saiki lah ya urip, tapi kan gak duwe hak jalan-jalan. Berarti dulu malaikat terus wow, panjang no. Mulane sampai butuh napa? Ataqah kubra apa nak cara mriki sing diwacana kulhu ping akeh apa? Napa cara mriki? Apa, Lek? Enggak, cara mriki lho. Fida, fida. Nak cara bahasa kitab iku ataqah. Tapi mriki fida. Ben ora mlebu neraka apa ben mlebu swarga? Eh? Maksudnya ben ora mlebu neraka ta ben gak mlebu swarga? Lah, wong jelas mlebu neraka kok wis difida. Berarti wis pede banget nak mlebu neraka. Saking yakine nganti apa? Difida. Fida itu nak teng kitab-kitab niku madzhab Malik ya. Jadi sampean aja darani bid'ah sih. Memang dalam madzhab Imam Malik itu ada ataqah kubro. Ataqah itu merdekakno mayit utawi tiyang saking neraka. Itu dulu awal ijazahnya itu kalau nggak salah itu 12.000 kulhu. Terus di Indonesia malah meningkat jadi 100.000 ya. Wah, itu bagus itu peningkatan itu. Saya mau nganti blengoran gegem itu. Nah, sing anake jagungnya dihitung sitok-sitok, nah sing wong liya kerawu is. Kula bolak-balik diundang ora tau teko, perkara niku wis ketoke ora meyakinkan, kerawuk di. Nah, itu mungkin benar ya. Artinya mungkin benar itu kalau roh itu tidak meninggal, berarti ya masih menerima doa kita, masih ada muasalah sambung dengan kita. Sehingga itu yang diceritakan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika Mi'raj. Rasulullah ketika Mi'raj itu di semua hadis sahih, saya ulang lagi, di semua hadis sahih, Nabi itu ketemu para nabi ndak? Ketemu. Karena bagi Allah nggak masalah. Ya masih punya sentimen. Ya layaknya orang hidup. Ya ono sentimen berhubung Nabi ra saudarane hasud, ya duwe sentimen. Nabi Muhammad itu ketemu Nabi Idris, ketemu Nabi Adam, terus ketemu Nabi Musa, Nabi Isa, terus macam-macam. Nah, sing ketemu Nabi Nuh dalam semua sejarah. Mergo jare beda madhab jare dadi. Jare ulama ya lucu, Nabi Muhammad kenapa ora ketemu Nabi Nuh, jare beda madhab jare dadi enggak perlu. Karena kalau Nabi Nuh iku madhabe nek ana wong fasik didongakno mati celaka mencit. Nah, Nabi Muhammad ana wong fasik didongakno sepuro. Berhubung beda madhab, maslahate ora ketemu jare ulama tapi. Maksudnya nebak-nebak, ora kok iku dawuhe Kanjeng Nabi napa? Yang karuan dawuhe Nabi itu begini, sampean tak ceritani. Ketika Nabi Muhammad ketemu Nabi Musa, Nabi Ibrahim, terus yang mujma'alai ya Musa, Ibrahim, Idris, Isa, Adam. Niku nggak ada sentimen. Masyhur itu. Nabi Musa ketika Nabi Muhammad diwajibkan sholat 50 rakaat. Nabi Ibrahim diam, padahal ngliwati Ibrahim ya, Ibrahim paling tinggi di langit 6. Musa 5. Harusnya kan Ibrahim komen, tapi Ibrahim mboten komen. Ya ora ya wae, bar munggah ke langit ya tenangnya Nabi Ibrahim. Kandani sonopo wajibno salat 50 ya Nabi Ibrahim ya mantuk-mantuk. Ya cara Nabi Ibrahim, Pangeran ngutus wis dipikir, dadi ora perlu dikomen. Nabi Musa komen. Dan itu melecehkan kita. Apa mat salat 50? Umatku sing bener wae ora kuat kok umat. Seakan-akan kita ini lebih buruk ketimbang umat. Ya, cara aku dadi Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu nabi yang meskipun afdhalul khalqi tapi kan junior, ya ora bantah. Cara kula nabi tak bantah, beda umat mbek umatku. Tapi Nabi Muhammad tuh gak seneng debat itu karena punya akhlak ya. Cara nabi kuwe ngawur, umatku coba padakno. Tapi Nabi Musa jelas ngendikan, umatku ora kuat apa meneh umat. Seakan-akan kan karena umat dia gak kuat, selainnya pasti lebih gak kuat. Padahal tidak juga. Mulane kula seneng kados saya Itali ini Zainal Abidin, salat sedina 1000 rakaat. Berarti ben Nabi Musa ketok kelirune, jare sapa 50 rakaat ra kuat? Aku di umat Ali Zainal Abidin sedina 1000 rakaat. Kula nggih nate salat sedina 300 rakaat, pisan lah tahu. Paling gak nek ketemu Nabi Musa kula nate. Tapi yo mau tahu tok, aja kon terus. Lho, itu kiang-kiang kuno nak Ramadan jek kuat lho ya. Traweh kan wis piro? 23 ya. Iku nak sing waras bengi jek tahajud piro? Enggak 23, tahajudnya tahajud standar piro to? 12 kok dua, wah, amatir. Wah. Kowe wis gak murahan tenan, Kang. Tahajud itu standar piro to? 13, Kang. 13 iku tahajude 12, witire siji, utawa tahajude 10, witire 13. Kabeh riwayat itu 12, Kang. 12 witire siji berarti 13. Berarti guys gawe 20 sik. 20 ambek 13 piro? 33 tambah 17 rakaat. Pinten? Mpun 50 kan, salat lima waktu kan 17 rakaat. Engko ana sing rodok kiai kan qobliyah ba'diyah. Asal aja ba'diyah asar lho. Wis nglangkai 50 sembrono, Nabi Musa ngeklaim enak wae makanya. Tapi Nabi Muhammad nabi yang baik, dia ora buatan kok terus gak terima, guys, meneng ae, no? Itu namanya sentimen. Ya boleh Nabi sentimen, boleh, Nabi juga manusia, boleh punya sentimen. Akhirnya dituruti nganti lima roka, lima nopo, lima waktu, ya. Berarti kantun pinten? 17 rokaat. Nah, yang ada sentimen tuh begini. Lalu Nabi Musa ku nangis. Lalu Nabi Muhammad semedun bisa nangis. Aku ya Pangeran, ما يبكيك يا موسى, sing nangis. Kowe nangis nok kowe apa? Ya Allah, saya itu tidak mengira ada hambamu yang setelah saya yang bisa naik kelas di atas saya. Dia tidak terima kelasnya dilewati. Makanya Nabi ya karena punya roh, roh itu ada sentimen. Ora kaya kuwi ana wali kutub ya ben kono wali-wali dhewe, penting aku oleh ngerokok oleh. Kita kan tidak punya sentimen. Itu tidak baik dalam kehidupan orang kok tidak punya sentimen. Makanya Nabi Musa itu terkenal Nabi paling sering mensomasi Nabi Muhammad. Makanya dia ceritanya diulang-ulang di Quran karena dia paling banyak sentimennya. Oh, sering gerutu deh. Tapi lucunya Pangeran ku seneng mbek gerutune Nabi. Musa. Dan itu nggak bisa ditiru, masyhur itu. Kan ketika dia nggerutu terus gitu, mau ngomong sendiri nggerutu, khiddah itu nggerutu. Bahasa Arabnya khiddah, khiddah omongan sing tajam sing nggerutu. Nabi Muhammad tanya sama Jibril, "Ya Jibril, kenapa Allah nggak tersinggung ketika Musa menggerutu terus?" Jawab Jibril, "Huwa ya'lamu khiddata." Pangeran wis hafal mbek gayane dekne. Dadi ya dibarno. Dan itu tidak cerita Israiliyat, itu cerita-cerita yang masih di hadis sahih. Ini tidak cerita Israiliyat, cerita-cerita masih di hadis sahih. Makanya gerutu itu ya oleh. Brengkel itu ya oleh asal proporsional, brengkel ya oleh asal nopo proporsional. Iku siji syaratnya keyakin aku kekasih pangeran. Problemnya kan ora kekasih pangeran. Musa ku gak terimanan. Contoh paling masyhur itu tadi. Musa, kalau kamu sudah membebaskan Bani Israel dari kaum Jabbarin, kaum Kan'aniyin, ngene iku tiang-tiang putih. Kula nak nerangno iku ora iso, pokoke gentong Palestina. Tapi aja arane Palestina wong Kan'aniyin, pokoke angel, pokoke Kan'aniyin aja. Gak usah diterjemah, sensitif. Kamu tak kei Taurat. Bareng jare setelah kaum Kan'aniyin ditaklukkan Nabi Musa sowan ning Turisina. Turisina iku gununge niku mulai Yordan ngantos kawasan Mesir, wis pol gedhe ini. Niku sinten Nabi Musa ngajak waqtara Musa qaumahu sab'ina rajulal limiqatina. 70 orang pilihan, ya cara kene ya santri pilihan, kiai pilihan dijak. Pokoke singkat cerita Nabi Musa mojok, sebab piye umak umik piye, pokoke terus nggawa Taurat. Umate sing 70 wong brengkel, lan nu'mina laka hatta narawaha napa jahra. Kok enak sampean mojok dhewe terus muni ketemu pangeran. Kita ndak bisa percaya kalau nggak melihat Allah sendiri. Gentenan pangeran sing tersinggung, wong ora nabi kok kecangkeman njaluk koyok nabi, ora levele njaluk roh pangeran. Terus akhirnya disamber bledek mati. Bareng mati Nabi Musa malah lucu. Ya Allah, tiang 70 tak jak kon dadi seksi. Nak jenengan mateni terus seksine sinten? Sepundi jenengan kudu diuripno. Akhirnya pangeran diuripno. Perkara ini dikomplain Nabi Musa. Jadi Nabi sering gremeng, sering komplain pangeran Nabi Musa. Tapi pangeran seneng wong kekasih, yes bener wae. Mulane wong penting dadi kekasih pangeran sih. Engko keliru-keliru ku bener wae. Tapi nak ra kekasih bener wae ya salah. Wis pidato pengajian nak siar Islam, tapi nak ra kekasih disalahno mbek pangeran. Ana wali ku nak salat iku ora tau kok jero masjid. Iku wali. Padha mbek sing sof awal. Sing sof awal gak trimo salat ning njaba kok. Wali, ya kok dhuwur. Ditakoki, kena napa jenengan kok wali padahal nak salat kok guri kok njaba jare. Aku iku isin sowan pangeran kok ngarep mergo dosaku iku akeh. Barok kayak sopan rawani kok ngarep iku ngrasa. Dadi sing seneng sof awal ya wong pede-pede. Tapi aja nut iki ilmu, aja nut. Ora terus kowe muni sof awal gak sunat. Dari Gus Baha oh, sesat kowe ngomong ngono. Sembrono. Maksudnya kabeh ku ana ilmune. Ngene kalau nak sholat gue guring ya ana ilmune. Mergo nak kok ngarep imame dredeg faktor iku. Dadi yo ana wali mergo salat kok guri. Inni astaghfi minallah, iku isin mbek pangeran. Nak aku sing atadan nasu bidzunub, aku iku urung bersih kok salat kok ngarep. Mane wong ngaji ku ya bolak-balik, aja kok mau ngaji afdol paling sof paling apik sof awal, terus maksa sof awal mau sof guri iku ya ilmu. Mbok guri iku ya ilmu. Sing ora ana ilmune iku ora jamaah, iku ora ana ilmune. Lah iku ora ana napa? Ilmune blas iku. Dadi wali iku ya macem-macem. Paham ya? Terus Nabi Musa niku nak ndonga niku ya ora karu-karuan, cara kita anut ya ora karu-karuan. Tapi Nabi kekasih pangeran masyhur. Atuhlikuna bima fa'alas sufaha'u minna. Jadi sedurunge Rabbi law syi'ta ahlaktahum min qablu wa iya. Nak mereka jenengan samber bledek perkarane salah, menisan kula dadi gak nabi-nabinan. Dadi nabi ora duwe wong andalan. Nak menisan pateni iki kula menisan pateni dadi terus bar gak nabi-nabinan. Terus atuhlikuna bima fa'alas sufaha'u minna. Karo dene wong tiyang goblok liru jenengan pertimbangno. Barno ampun wong goblok wae. Lah iku sing tak enut, mulane wong goblok ku barno wae. Wong goblok kok dipertimbang. Ana wong ngomong pahpo keliru ben kono wong goblok. Nah, cara Nabi Musa iku atuhlikuna bima fa'alas sufaha minna. Atuhliku ana ta ngrusak panjenengan ing kita bima fa'alas sufaha napa? Minna. Jadi mulane aja geman ya tiyang niku sok pinter. Mergo Pangeran itu cara pandang itu apa ya? Sering di luar dugaan kita. Nabi Musa sing koyo ngono ya kekasih Pangeran, dal gremeng terus. Tapi barokah Nabi kekasih Pangeran, gremenge wae dadi rahmat. Mosok Nabi Muhammad salat 50 rakaat disudo 5 nganti ping 9. Pokoke kabeh riwayat nganti ping 9. Mergo Pangeran nyudane ya mok 5, 4 5, disudo 5 neh 40. Pas nganti 9 iku 45. Lho, pas karek 5 Nabi Musa lah jek usul kon nyudo neh. Wah, iku cara kesampaian jos tenan. Dadi wis karek 5 kan patang kan 50. Mari Mustafa iso matematika tak takoki. 50 dikurangi 5 ping 9 karek piro, Mus? Lho ya 50 ping 5 kan 5 ping 10 kan 50. Berarti nak ping 9 iku jek ya jek 5 lah. Kok katut Mustafa. 50 disudo 5 5 ping 9 karek piro? Karek 5. Lah, Nabi Muhammad itu bolak-balik ping 9, mergo mau disudoni Pangeran ya mau. Lah, terakhir 5 iku Nabi Musa matur nah iku jek Pangeran dawuh iku jare Nabi Musa ijek ora kuat umatem. Njuk nah keringanan. Terus Nabi Muhammad, "Oh, iku wis isin karek 5." Ada 5 sudah meneh kan ente. Lah, iku sing kula lah usul iku iku. Mestine menisan apa? Ya, tapi nak menisan kan ya lucu, kalau bumi diunggahno dan nampa salat jebule ra sida kan malah ra karu-karuan kan. Jadi ben sampean ngerti nggih. Mulane mbon niku nggih, urip iku, jawab malih, urip iku ora mati. Makanya nggak ada aliran manapun di Islam ini yang memungkiri kalau doa itu sampai mayit. Meskipun ada yang mengkritik tahlil, mengkritik mitung dinane mayit. Oke, nggak apa-apa ada yang kritik. Bagus. Bagaimanapun ada support, ada kompetisi, ada identitas. Tapi kalau meyakini doa nggak sampai mayit itu ndak ada dalam firqah ulama manapun. Meskipun ada yang kritik kaifiahnya, misalnya kaifiah tahlil itu bid'ah. Nggak masalah ada yang kritik seperti itu. Tapi kalau mengatakan doa nggak sampai mayit itu salah besar. Karena ndak ada firqah pun di seluruh dunia, termasuk Bin Bas sekalipun, yang meyakini doa itu nggak sampai mayit. Semuanya itu sepakat sampai mayit. Karena doa itu diajarkan oleh Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad, kabeh donga Rabbana ufirli wali walidayya saat terusnya walil mu'minin. Wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Ketika orang sudah mati ada donga Allahumma ighfir lahu wa afi wa anhu. Karena tadi logikanya gampang, yang mati itu jasad, roh itu tidak pernah mati. Karena roh ini tidak pernah mati, roh ini ada masalah besar. Dia ngadepi mungkar nangkir, ngadepi macam-macam karena dia hidup. Nah, kemudian cerita yang kita ingkari adalah yang berlebihan, kayak cerita kejawen nak malam apa mulai, terus neng kamare dikai rokok mergo zaman ning donya seneng rokok. Rae rokok wis kahalang, Cung, wis dirumbuk di rokok mbahmu. Ono kadang dikai gemblong jare senengane bae, bareng cokot tikus jare bae wis mulai. Lah, itu yang lah kalau itu gak trimo bid'ah, Kang, iku ngawur tenan iku. Daerah-daerah tertentu nggih kathah sing ngoten niku. Lah, nek seneng anem dhuwit yo dikai dhuwit nek kamar. Agar dhuwit ilang jare wis dijuk bae. Lah, nek iku mboten enten sanade. Makanya roh itu nggak pernah selesai didiskusikan ulama. Ada mengatakan roh itu apa, ada mengatakan roh apa. Tapi apapun itu, istilah Quran memang roh itu tidak makhluk. Amri Robbi. Itu kan jelimet sudah. Jadi begini kalau terang, tapi aja salah paham. Allah itu punya dua istilah. Ada ala lahul khalqu wal amru. Ada khalqu kayak langit bumi yang fisik itu khalqu. Ada amr. Makanya istilahnya Quran itu ala lahul khalqu wal amr. Ada khalqu, ada amr. Dan roh itu kategorinya ada khalqu tapi amr. Yang disebut qulir ruhu min amri rabbi. Amr itu susah difahami karena fisik kita ini tidak cukup untuk memahami amr fisik. Lah, carane memahami piye, Gus? Yo gampang, riwayate yo paham, nek rong wae paham aja peksa. Paham. Carane piye? Yo mati. Nah, dalam konteks ini hidup yang sekarang itu menjadi kita bodoh. Nah, ini yang Nabi kadang ngendikan annasu niyamun wa idza matu intabahu. Manusia yang sekarang ini hakikatnya tidur. Nanti kalau mati baru bangun, ngelilir, intabahu bangun. Contoh gampang begini, ini contoh paling gampang. Saya ini bahak nganggep duitku penting. Umpamane sesuk wae bayar anak mondok, bayar SPP, wae macam-macam. Nganggep duitku penting. Oke, besok saya butuh uang 1 juta, saya nganggep uang itu penting. Ternyata di Lauh Mahfud saya ditakdir nanti itu mati, jam 11 mati. Atau andekan anak saya nggak bayar 1 juta terus dikeluarkan dari sekolah, cara Allah ya penting. Asal jek sekolah ya masalah. Kita nganggep masalah. Enggak, kita dikeluarkan dari sekolah kita nganggep iso wae cara Allah ora masalah. Asal tetap solihah bagi Allah kan ndak masalah. Sesuatu yang enggak masalah kita anggap masalah. Bareng kowe mati tenan ngerti anakmu iku gara-gara sholat limang waktu ditulis min ahlil jannah. Ora ana syarat sekolah ta ora sekolah. Akhirnya kena akhirat ngerti, jebule sekolah itu gak penting. Tapi aja terusno lho iki, apa cerita. Nek mati kowe ngerti. Kowe saiki nganggep sujud ora penting. Buktine koyo notol ayam sarset satset terus bar. Tapi nak ngitung duit ora bar-bar. Tapi kowe sebenarnya mati ngerti diumumno Pangeran. Wong sing seneng duit neraka. Sing seneng sujud swarga. Terus kowe sadar, Gusti, jebule penting sujud timbang duit. Mana ngandani nembe sakniki. Lho, ngandani wis dhisik. Ngawur. Ning Quran sing ana wakum minas sajidin, kowe dadi wong sujud, aja dadi wong tukang golek duit sing akeh sing ngawur. Nah, dalam konteks ini tuh manusia sekarang tuh bodoh, pinter sok ben. Mulane kira usah susah nek saiki bodoh. Tak jamin sampeyan nak mati ku mesti pinter. Wis iku nasib Pangeran. Laqad kunta fi ghaflatin min hadza fakashafna anka ghita'aka fabasarukal yauma hadid. Kowe saiki lali rapati roh ilmu, tapi sampeyan nek mati fakashafna anka ghita'aka. Tutup-tutup bodohmu tak ilangno jare Pangeran. Fabasarukal yauma hadid. Kowe sok ben pinter. Hadid ku cerdas. Makanya kamu tidak usah kesusu pinter sekarang. Tak jamin nanti itu pasti pinter. Cuma pas pinter, kalla lau ta'lamuna ilmal, pas to ilmal yakin, pas latarawunnal jahim. Pas pinter, pas wayahe mlebu neraka. Lah iku perkara. Iku disebut alhaqumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamun summa kalla saufa ta'lamun. Terus kalla lau ta'lamuna ilmal yakin, pas to ilmal yakin, pas latarawunnal jahim. Pas kowe dibuka Pangeran, lho iki lho hakikate uripem. Didelok sujud temuk sithik, golek dhuwit akeh. Maca tasbih sithik, nak jagongan sewengi, maca tasbih mok ping 3. Ketokno kabeh mbek Pangeran. Kewangen kanca nganti direwangi umbal 1 juta, mok kangen kanca masa lalu, ora tau kangen masjid diumbali 1 juta. Lho, kula nate lho ngekeki dhuwit masjid. San, niki dhuwit kekno masjid saja. Anggap aja kangen masjid. Aku kadang kangen kanca tak biayai 1 juta. Sekali-kali kangen masjid itu tak biayai. Nggiling-gilingan. Mulane kula nu seneng umroh ora kok ora ono duwe dhuwit. Kangen Nabi tak biayai lah 24 juta. Kadang kangen kanca, kangen sing ra penting-penting. Umpamane ono reuni bareng, iku santri kok reuni bareng. Aduh, kok cah SMA. Iku sampeyan ditakokno kabeh mbek Pangeran. Tapi kalau orang ngaramno jero-jerono, senengane kok gawe mafhum sing enggak terkendali. Tak kon nangkep Kabareskrim kan gawe viral sing ora bener. Makanya hidup ini masalah, justru dengan hidup ini kita menjadi bodoh. Kenal pejabat penting, di duit penting, koneksi banyak. Cara Pangeran sing penting ya eling Pangeran iku, mergo iku sing mbok panen ning akhirat, liyane iku ora ono gunane. Tapi rom iku sok ben. Iku fakashafna anka ghita'aka fa basarukal yauma hadid. Lan kula niku kadang ya kecewa ambek urip. Wis. Mulane masyhur ngendikane sinten niku Abul Qasim Al Junaidi, dekne muridnya ribuan. Ketika dia meninggal ditanya di mimpi muridnya tanya, "Apa yang manfaati bagi engkau, ya Abul Qasim?" "Murid saya semuanya tidak ada gunanya. Saya mengajari ribuan mereka tidak ada gunanya. Wa ma nafa'ani illa rukai'atun roka'tuha indas sahur." Semua riwayat rata-rata rukai'at, rukai'at rokaat rokaat kecil, bukan rokaat. Semua santri saya, semua pengaruh saya itu tidak ada gunanya semua. Yang ada gunanya adalah rukuk-rukuk saya kecil ketika waktu sahur. Coba. Tapi sekarang orang lebih senang pengaruh. Enak jadi kayak gede. Pengajian wae, sing nyangoni wae, sing nyucup wae, nek urusan sing khidmah. Iku ora penting kabeh. Mulane kula niku tak latih roh saiki timbang rohku sok ben zaman isin mbek Pangeran. Kuwatir kula pas roh pas latarawunnal jahim. Ah, kula pengaruh kula kathah cara nuruti gaya-gaya teng mriki, teng Bojonegoro, tapi kula wedi. Bar saiki nek tak anggap penting lah timbang sok men dielingno Pangeran, wis tak latih saiki. Kula urip dhewean nggih biasa, wis tak latih. Soal kula mulang jen wajib, wong alim wajib mulang. Lah, cara sing alim kula, kula yo ngaji, cara sing alim sampean aku yo ngaji, ora masalah. Nak saiki tapi yo mikir kula. Pengen dunia terbalik tapi. Jadi wong sok ben iku pinter. Nah, mulane wong kafir sok ben oleh muni ngene. Kena apa kowe kok mlebu neraka? Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna. Dadi umpama riyen kula pinter ora dadi ahli neraka. Berarti wong kafir saiki ku cek goblok. Sok ben yo pinter. Sok ben kowe lah yo pinter, pinter banget sampean. Jajal saiki sampean pikir. Kowe nak ngelem wong atau ngelem mobil, seri mobil terbaru. Itu kalimatnya mungkin bisa satu kuras. Wah, mobil ini bagus, serinya gini, HP ini begini, itu bisa satu kuras. Pas ngelem Pangeran ngene tok, sing ngecat Lombok. Pangeran ku sapa? Sing ngecat Lombok. Wong nyifati HP wis sak kuras. 10 menit ra bar. Nyifati Pangeran sing gawe dekne muk muni sing ngecat Lombok. Neraka ta ora kira-kira sing jenis ini? Cara nabine aku tak nerakakno. Untung nabine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apikane ra karuan, ngono iku yo ape disafaati bae sing gento-gento ngono iku yo malah mbek Nabi dikeki solusi ngene, nak ngono wiridane subhanallah bihamdi adada khalqi. Pokoke Gusti, kula maca jenengan niku suci sejumlah makhluke jenengan. Dadi kok keliru-keliru lah, wis pokoke tau muni adada khalqi. Mulane kita ulangi kuwi nggo solusi. Dadi nak mujimu kurang akeh wis tau muni subhanallah wa bihamdi adada khalqi. Ya aku sakake kowe luar biasa asline iku. Mulane normale kula mlebu swarga nak ndelok. Ya, tapi swarga iku fadhole Pangeran, ora amal-amalan wis. Nah, sekarang sampean saat tanya, sekarang sampean tuh hidup apa mati kalau dalam pandangan ilmu hakikat? Sekarang malah mati. Hidup itu nanti. Makanya cara ilmu tasawuf tuh annasu niyamun, manusa iku turu lah wa idza matu. Nah, is mati lagi intabahu lagi tadi. Makanya kita harus curiga dengan otak kita sekarang, pikiran kita sekarang. Justru karena kita hidup, kita menjadi bodoh. Nganggep bojo penting, duit penting, komunitas penting. Padahal yang penting tentu Allah Subhanahu wa taala. Tapi kan Allah apikan, untungnya Allah itu apikan. Ki mergawe ya dibarno, golek bojo ya dibarno. Butuh koneksi pejabat ya dibarno. Muni presiden Amerika orang terkuat di dunia, mbek Pangeran yo dibarno. Nyatane yo mati kok darani terkuat. Ukuran kuat itu apa coba? Misalnya ukuran kuat itu kasil kajati, apa mereka punya cita-cita semuanya kasil? Tidak juga. Mereka menguasai dunia yang musuhnya akeh. Kalau ukuran kuat tidak mati, presiden itu ya mati. Kan enggak, sebenarnya enggak pernah benar istilah yang terkuat ya, tapi Pangeran yang ngembarno. Tapi ke somben nak ning akhirat, ilmu itu kelihatan semua. Kamu ndak akan muji orang kafir. Oleh muji piye, ngarwane neraka sap itu. Kowe ora bakal muji duit penting, sing ternyata sing penting maca napa tasbih. Mulane kula suwun teng donya iku nggo iling-ilingan, Kang, mbuh pira kadare iku tau sungkem ning Pangeran. Wis mbuh pira kadare. Syukur-syukur kados ayat wingi fasubhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun. Wani esuk ya mergo muji Pangeran, wani sore ya mergo muji Pangeran. Lan disebut teng wiridan-wiridan asbahna wa asbahal mulku lillah. Kula wani esuk nggih tetep mawon kekuasaan teng jenengan. Kok wani sore ya amsena wa amsal mulku lillah. Nah, tapi wong sakniki ngene-ngene iki ora payu, Kang. Kiai kados kula niku ora pati payu. Wis mergo wong sakniki ku jabatan tuh penting, uang ku penting, ngene-ngene. Wong kafir wae roh nak dhuwit penting. Saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti dhuwit iku penting. Copet nganti copet ya mergo ngerti dhuwit iku penting. Lah, nek kowe kiai kok roh dhuwit iku penting, ilmu padha mbek lonte mbek copet. Paham nggih? Lho, ora ngenyek lho niki, biasa mawon. Saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti nek apa? Dhuwit penting. Copet nganti dadi copet mergo ngerti nek dhuwit. Lho, terus kowe kiai kok mau ngomong, dhuwit iku penting. Lah, kiai kok ilmune mok tok kono iku kembarane jek akeh. Tapi nek muni ngene, tahajud iku penting. Apa meneh wusul mbek Allah. Ora iso copet ngomong ngono, ora iso, kudu kiai. Mulane jari Imam Ghazali la tafrah bi ilmin sing yastariku ma'akal fusaq wal kuffar. Kowe aja bangga mbek ilmu sing wong fasik kowe roh kaya kowe. Kaya kowe ngomong ilmu apa mangan penting, bojo penting, dhuwit penting. Lah wong fasik ora ya roh. Lah opo kowe ulama melok ngomong ngono? Sing ngomong ngono kowe akeh, kowe ora usah melok ngomong. Ya mok lakoni ngono wae kowe. Tapi mbok ora roh. Mergo nak roh kembang. Mana tak anggap Imam Ghazali itu ulama yang luar biasa. Dia ini nak merovokasi wong anti sono kowe jogeman seneng ilmu atau seneng nikmat sing yastariku ma'akal fusak. Ya mau misalnya kowe muni ngomong duit penting. Saiki tak takoki, copet nganti nyopet mergo apa? Ngerti apa? Duit penting. Koruptor nganti korupsi mergo ngerti duit penting. Lonte nganti lonte mergo ngerti nak duit. Terus kowe dadi kiai, nggo tafsir Jalalain gedhi pisan. Terus ngomong, duitku penting. Keliru sing darah duit ora penting. Sing bantah omong ya sapa? Wong ora kabeh nak duitmu. Penting. Ya ngomong ngono ya ngomong lah nggo hiburan. Tapi itu ya coba terus penting meneh zuhud. Umatem ra salam templek malah lara kowe. Wis pokoke meneng ae, sementing wis pokoke meneng ae, wis pokoke meneng ae. Tapi kula namung ngelingaken nggih, pokoke sakniki niku mati, jeng ben niku urip. Nggih nek cara ilmu hakikat sakniki malah mati, jeng ben urip. Mergo Allah buka tutup-tutupe hakikat niku jeng ben nak wis mati. Fakasafna anka ghita'aka fa basarukal yauma hadid. Mulane kathah ulama sing seneng mati mergo dianggap mati iku menuju alam hakikat. Mulane masyhur sinten Jalaluddin Rumi, ape mati murid do nangis, ndekne metu ngamuk. Murid bento, murid goblok. Kiai ini ketemu kekasih malah ditangisi, murid kok gobloke ngono. Saya ini lama sekali tersiksa dengan wadaknya dunia. Saya lama tersiksa dengan dunia. Pas sampai ketemu kekasihku malah mbok tangisi, murid bento. Ayo nang nari. Nari akhirnya muridnya. Mulane diarani tarian Rumi iku ditarekno pas gurune ape mati. Ya supaya jajal rapopo. Nak ora dianggap wong edian. Tapi mazhab seperti itu ya ada. Jadi mazhab sinten Jalaluddin Ar-Rumi. Kanjeng Nabi sebagai sentral ilmu ya pernah juga ngajarkan seperti itu. Nate donga, ya Allah jadikan hari-hariku baik wa khaira ayyami yauman alqaka fih, dan hari terbaikku adalah saat saya ketemu engkau. Kowe wani donga iku wa khaira ayyami yauman alqaka fih. Hari terbaikku adalah hari saat ketemu engkau. Kowe wani donga ngono. Makanya ini Rasulullah luar biasa, sing wedi mati ya ana ilmune, sing wani mati ya ana ilmune. Utawa koyo kowe ora usah ilmu-ilmunan. Mbah jare, wae mati pokoke. Ndak boleh. Tapi sampean tak ajari secara syariat. Kulo berkali-kali kalau ngelepas jenazah di kampung kulo niku tak warai tonggo-tonggo masalah syariat. Tak warai ngeten sing mesti bener iki hadis sahih. Anggap saja kita hidup ini ziyadatan li fi kulli khairin. Itu doa Rasulullah masyhur itu. Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rahatan li min kulli syarrin. Anggap saja kalau kita hidup berarti kita berkesempatan baik. Kalau kita mati anggap saja kita sudah tidak bisa buruk. Sehingga mati kita pasti baik. Mulane bener wong-wong ulama iku ana bajingan begundal mati. Sae nggih mayit niki. Wonge meneng kabeh. Sae nggih meneng kabeh. Ayo muni sae. Nggih Mbah, sae Mbah. Bareng do gremeng saya apane jare kiai ini ya sae. Barokah mati ora zina, ora maling, ora ngrampok. Nek dekne jek urip gak sae mergo iso maling, iso ngrampok. Berarti mati dadi sae ta dadi elek? Sae. Lha iku mulane wong alim-alim nek ana mati fasik lah sae nggih. Nggih, nah iku ana ilmune. Mergo mati iku rohatan min kulli syarrin, akhir dari segala maksiat. Ya akhir dari segala fakir barang pokoknya. Jadi Nabi itu ngajarkan kita itu ilmu itu simpel ya. Anggap sajalah hidup itu. Misalnya kok jenengan ngaji kulo, anggap aja sampean ngaji kulo itu bentuk tawaduk. Aku ngalim lah tetep ngaji tawaduk. Kulo nggih tawaduk. Baik aku kecelok ngalim lah kok Rembang sowan rene. Lho sampean mbek aku sowan kulo. Lho kulo wong alim gurumu sowan rene. Wong sowan niku sopan ta ora sopan? Sopan. Kowe ya sopan, alim lah ibu ngaji ya sopan. Sanggep ae ngono, pokoke anggap apik napa? Ojo kok terus pancen ngaji pancen ra iso lho, suudzon ku haram. Suudzon niku. Jadi Allah itu cara pandang itu lebih gampang ketimbang ahli fikih, ketimbang manusia. Kok bolak-balik nyontokno, Allah niku zat sing luar biasa. Gampangan. Wong Nabi Isa, kila Nabi Musa itu ada cerita di kitab Al-Minanul Kubro karangannya sinten, Imam Syaroni. Itu suatu saat ada pengumuman dari Nabi Isa, kila Nabi Musa. Siapa hari ini yang bisa sodakoh kepada Allah, maka pasti masuk surga karena hari ini pintu surga dibuka. Memang ada momen-momen yang pintu rahmat itu dibuka, ada kayak hari-hari biasa. Termasuk hari-hari ini, kalau bersaksi hari-hari ini termasuk dibuka. Itu masyhur ada hadis inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Saya ulang lagi nggih. Inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Setiap satu tahun dari tahun kalian itu ada nafahat. Nafahat itu semacam pintu-pintu gelombang yang kamu itu mudah sampai ke Allah. Maka kamu harus bersiap-siap ada di jalur gelombang itu. Jadi gamane, makanya ini bulan-bulan suci kayak Idul Qodah, ya mulai Idul Qodah, gitu, Idul Qodah, Idul Hijjah, Muharram, terus satu Recep. Mulane kula mulai wingi Idul Qodah aku panik ngamal napa mawon kula lakoni, termasuk mulang. Sampai golek kitab pesen teng Surabaya, wau golek teng Jogja. Wis pokoke macam-macam lah. Karena ada ayami dahrikum itu ada nafahat, terutama bulan-bulan sing di ngendikan Allah minha arbaatun apa? Hurum. Terus wonten tiyang nu sing ra popo. Ra popo, terus ora popo. Mau dekne iku tukang gawe surujul faros. Tukang gawe hiasan, cara mriki apa? Pelanan apa? Pelanane apa? Jaran. Yo gawe sepatu jaran, pelanane jaran. Takok ngene mbek Nabi, kila Nabi Musa. Ya Nabi Allah Musa. Kulo tak gawe pelana yang bagus saja karena saya bekerja. Nanti bilang ke Tuhan kalau dia kalau punya apa? Kuda, kulo pelanane kulo. Apa Nabi Musa dijotos? Cangkemmu, Pangeran duwe. Ambek Allah disalahno Musa, kowe ora usah ngono. Aku iku seneng ambek pujiane cah iku. Aku iku nampa pujian sesuai fahame wong iku. Mergo wong iku nak wiridan ngene, ya Allah, kalau engkau mau pergi bilang, nanti saya siapkan sepatunya. Kalau engkau mau ini bilang, nanti saya siap. Tidak wiridan. Mbek Nabi Musa dijotos. Mergo cara syariat iki sesat. Jadi Nabi Musa model kados MUI yang sesat ya. Sesat. Ini Pangeran kadang mboten ngoten. Tapi Pangeran, makanya kita ini kan kalau ilmu hakikat nggak boleh jadi fikih, ya sudah kita mengatakan kalimat itu tetap haram, nggak boleh jadi apa? Syariat. Tapi kalau Allah melegalkan untuk orang tertentu ya bukan Pangeran. Pangeran ya falu napa? Mayas. Ini kan memang masalah-masalah yang nggak akan selesai, la yusalu amma yafalu wa hum napa? Yusalun. Allah nggak akan ditanya, tapi mereka atau kita yang ditanya. Nah Allah ya terserah tetap ya falu napa? Mayasa. Tapi sampean tak ceritani bahwa nanti itu bodoh-bodoh kita yang sekarang kita alami, ini sebenarnya di alam bodoh. Nanti setelah sampean mati baru di alam hakikat. Nah pas di alam hakikat ini kalau kita tidak benar disebut latarawunnal jahim. Pas kowe tok ilmal yakin, pas kowe wayahe roh mlebu. Na'udzubillah napa? Min dzalik. Makanya kepingine Kanjeng Nabi kowe nak kepengin ngalim saiki, kowe nak kepengin roh kudrat Allah ya saiki. Nah, carane piye? Sering maca wa min ayatihi wa min ayatihi. Ben dikenalno ayat-ayate Allah. Ya mulai saiki. Ya mulane ngaji wa min ayati. Ayate Allah, kowe golek dhuwit ya ayate Allah. Kowe ngok turu ya ayate Allah. Lho turu ya angel tenan, Kang, masih orang terbaik di dunia kepen turu ra iso, Kang, nak ra wayahe turu. Gak iso misalnya saya bisa apa saja, wes ah. Pesulap-pesulap ning Jakarta lah bisa melakukan apa saja. Mohon sampean nak hebat tenan, saiki turu. Iso ta ora? Ora iso. Turu, makanya guyonannya ulama dulu kadang jorok-jorok. Imam Zamakhsyari niku tiang Mu'tazilah. Wonge alim alamah, ngarang kitab berjilid-jilid. Tapi dekne Mu'tazilah. Dekne ora percaya fahame ahli sunnah nak Allah iku sing gawe a'malal ibad. Cara dekne wong iku iso gawe amale dhewe. Buktine wong kepen ngadeg-ngadeg, kepen lungguh-lungguh. Lah nek wong ora iso gawe amale dhewe lalu hisab gunanya apa? Mergo ana hisab, ana swarga neraka, mergo disesuaikno amale. Ora Allah. Mergo nek Allah sing gawe kok piye? Walhasil ngomong ngono terus dekne. Suatu saat ana ulama rodok kiai, ndek anak ayu, mbok piye ceritane, mbok ditawak-tawakno mbok piye, walhasil dirabi mbek Zamakhsyari. Ini rodok jorok. Ayu tenan anake. Tapi diwarai bapake wong anake kiai kok. Bari Zamakhsyari wis ngumpuli. Wong lanang bar ngumpuli kan wis lemes takoki. Enak, Pak? Ya enak. Sampeyan kepen baleni meneh? Ya iya. Ya baleni sakniki. Kan sampean sing nentokno iso ora ene. Ya ora iso lho, jare iso. Kuwapok den. Dadi dene ahli sunnah gara-gara ra iso munggah meneh. Terus dene tobat. Dadi ya ana wong tobat mergo urusan seks ya ana. Semenjak itu Zamakhsyari mulai rodok ahli sunnah. Terus tobat ngarang kitab masuk Kasyaf. Kasyaf ya rodok Mu'tazilah, ya rodok ahli sunnah. Iku ahli sunnah iki gara-gara hubungan intim. Jare saged. Ora iso. Jare kabeh sing nentokno menungso. Lah kok ana ora iso barang. Terus dene, Masya Allah, tobat. Lane bolak-balik wong tobat ya mergo wong ayu, Kang. Wong elek nobatno wong angel. Dadi wong ayu cek mandine. Lah Zamakhsyari dikandani kiai sapa ora ngandel. Kandhani wong ayu tuntas. Kowe di bojo ayu, menarik. Kowe melarat lah misalnya ngajak umroh kowe tenanan, Mus. Nek rapate ayu nek ngajak umroh gak nyawang keadaan. Mulane ayu ku ya kadang penting, nek ngajak apik lho ya, nek ngajak elek iku sing perkara. Faham ya, terus kula suwun ayat-ayat wa min ayatihi niku anggap mawon selain nggo iman kowe dingertekno kudrahe Allah timbang kowe rom sok ben terus pas kowe roh pas latarawunnal jahim. Tapi mulane kula nak maca wa min ayatihi niku syukur banget. Allah mengertikan kita, nggih mengertikan kita, langit bumi ku ayatku, kowe turu yo ayatku, kowe golek dhuwit wabtigha min fadlih yo ayatku. Ane ngendikan Imam Ghazali, fakullu ma fil Qur'an ta'arrufun minallah, kabeh Qur'an iku Allah ngenalo zate ning kowe. Mulane nang kenali saiki sedurunge kowe kenal pas wayahe kenal Allah ora ana gunane. Iku wong kafir akhirnya ngerti nek Allah iku hak, ngerti neraka hak, pas roh nak hak, pas latarawunnal jahim. Mulane rom kudu saiki. Paham ya? Mulane kok bar ngaji langsung salat rong rakaat. Pun ngertos Gusti kula. Ngertos apa pokoke muni-muni pun ngertos. Bar salat ya muni ngono pun ngertos. Engko bar apa neh nggih pun ngertos. Insyaallah mboten terlambat. Pokoke falamma tabayyana lahu qala a'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Pokoke angger donya wis ketok maknane kowe kudu di kesimpulan a'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Muga hakikate donya niku sebuti niku Allahul ladzi khalaqas sab'a samawati wa minal ardi mislahun yatanazzalul amru bainahunna lita'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allah gawe langit bumi iku jumlahe 7. Lan urusan ning langit bumi iku macem-macem. Ana wong gedhe dadi wong cilik dadi wong gedhe, kere sugih, sugih kere, macem-macem. Urusan digawe bolak-balik mbek pangeran iku muk li ta'lamu supaya kamu tahu annallaha ala kulli syai'in qadir. Memang Allah iku zat sing kuwasa. Kadang ra anake kiai dadi kiai, anake kiai ra dadi kiai, engko sing anake ora kiai dadi kiai debutan, engko ra sida kiai jatuh. Engko sing anake kiai dadi kiai meneh, dibredel meneh, molak-malik donya. Muk ben li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Sing profesor doktor dadi anak buah wong kok trimo insinyur. Kadang insinyur anak buah wong tamat SD, sembuh kono donya bolak balik. Ku mau Allah iku mau kepengin kowe iku ngerti pancen Allah iku ala kulli syai'in qadir. Dadi ya tanazzalu dadi tumurun apa al amru bainahunna. Urusan langit bumi kabeh digawe variasi, digawe macem-macem. Mau Allah kepengin kowe iku li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Aja sampai kita ngalami pas kowe roh, pas kowe mlebu neraka. Mergo rohe terlambat. Mulane alhaqmu takasur kudu mbok waca-waca ben keling bahaya nganti ngalami kalla la ta'lamuna ilmal yakin pas la tarawunnal jahim. Kula nak maca ayat iku ya nangis tenan. Lan kula nak traweh ayat iku digebut kadang kula ya tersiksa. Kula gumun mbek tiang-tiang ngimami maca ayat kok iso fasih niku gumun. Nak kula niku pun mboten saged. Mergo paham niku. Apa sing iso gebut barang. Kula nu seneng makmum perkarane wis nak takoki pangeran. Hak wong lagi tafakur kok rukuk. Lah mun diajak rukuk. Tapi nek kula salat piyambak kan dadak mikir barang napa? Kanjeng Nabi ku nate salat piyambak niku mulai bakdo isya ngantos subuh. Mok sak ayat. Ngene ku in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Niku dibolan baleni mulai bakdo isya ngantos subuh. Sak ayat kan. Saking wusule Kanjeng. Mas kowe ora ngarah nglakoni giyebet wis. Kewebet penting khatam wis. Padha wae hasile itu. Kamprak kae napa. Paham ya, dadi niki kula terangno kena apa kok ana ayat wa min ayati wa min ayatihi niki carane Pangeran nyelametno umat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ben kowe kenal Pangeran zaman ning donya, aja sampai kenal pas ning akhirat, pas kenal pas latarawnal jahim, pas kenal pas wayah mlebu napa neraka. Mohon kula terusno nggih. Wa min ayatihi lan iku setengah saking ayate Allah an taquma te yen to ngadeg apa as-sama langit wal ardu lan bumi. Termasuk ayate Allah yo ngadege langit bumi. Saiki bumi jek kena goni, langit yo tesih. Bi amrihi sebab keputusane Allah atau sebab kekuasaane Allah, e bi iradati tegese kelan kersane Allah. Langit ngadeg min ghairi amadin kelan tanpa saka. Sing jelas tanpa saka yang kita lihat. Mbok ana sakane mbok ora, pokoke cara zahir yang kita lihat gak ana napa sakane. Misalnya kan min ghairi amadin taronaha, ora usah saka yang kamu lihat. Ya, meskipun ya mestine ana, tapi nganggo sistem mbok antariksa luar mbok kono lah. Pokoke sing penting ora kena didel delok. Summa idza da'a mongko nalikane manggil sapa wa ta'ala kum ing sira kabeh dakwatan klan sak panggilan minal ardi saking bumi. Bi ayan fuha gambare anton niyup sapa Israfil malaikat Israfil fissuri ing dalam sangkakala. Trompet pokoke apa? Piye iki ono namane apa? Trompet. Nak trompet kok trompet kemerdekaan ae orang tahun ngono. Oh, sangkakala. Semprong. Semprong ya ora seru, Kang. Trompet. Kulo nate maca kitab Sarai Ikhya niku, kitab Ithaf niku. Niku apik tenan kitab niku. Kulo nate maca ngeten logikane. Kena apa untuk menghancurkan langit bumi kok hanya butuh suara soikhah, itu suara yang apa? Dahsyat atau sur itu kan Israfil niup trompet terus dunia ini napa? Hancur. Iku teorine jare beliau itu, beliau pernah gawe simulasi kados gedung misalnya ditutup ya, kados yang orang-orang napa jenenge tukang musik-musik nggak ngertos. Misalnya gedung ditutup nganggo kaca, terus disetel sound system sing sangat kuat. Niku kacane kan saged napa? Pecah kalau tertutup. Nah, itu Allah itu kenapa pakai suara? Karena kalau misalnya bom itu kan padat. Kalau padat itu yang nggak terjangkau ya nggak terjangkau. Tapi kalau suara itu kan bisa menjangkau. Ruang paling kecil pun bisa. Tapi nak bom kan padat atau apa kan, kalau yang tertutup atau apa kan nggak kejangkau. Jadi kekuatan suara ini luar biasa. Makanya Israfil untuk merusak dunia itu hanya butuh nopo? Suara. Makanya pakai nopo? Pakai trompet. Terus ngoten niku ya ana ulama sing mikir nganti ngono. Ya mergo ora tau gadekno BPKB lho, dadi urip. Mulane kula niku ora pati seneng diutang. Kula niku asline ya ora pati sugih. Kadang-kadang ya kepengin koyo umume kiai di bisnis, tapi tak angen-angen niku terus sing mikir ngaji ku sapa, terus wedi tanggal barang kan repot ngono-ngono dadi. Ya, misalnya kiai bisnis terus diutang wedi tanggal. Semulangnya terus piye wong kiai ini wedi napa? Tanggal. Tapi nak rapati alim gak apa-apa. Ora wedi tanggal ya ora mulang, ora wedi tanggal ya. Padha wae. Jadi ya ono ulama sing analisis kenapa menghancurkan dunia itu lewat nopo? Suara. Karena ternyata itu termasuk paling efektif. Paling efektif saged merusak dunia. Karena tadi sistem di dunia ini memang sudah didesain itu tidak kuat menerima suara yang peka itu, pekat. Jadi memang ya sudah didesain seperti itu memang. Jadi apa ya? Ya sudah gitu, banyak fisiknya dunia itu sudah didesain Pangeran itu nggak siap menerima suara sing niku. Mulane iku sirine kena apa Israfil itu cukup pakai napa? Sangkakala. Bi yanfukha gambar menton niup sapa Israfil fissuri ing dalem apa? Sangkakala lil ba'si krana terjadine tangi sangka minal kuburi saking kubur. Lil ba'si krana tangi minal kuburi saking kubur. Idzan nalikane da'akum dakwah antum te sira kabeh takhrujuna metu sira kabeh. Minha saking napa jeneng minha saking kubur oleh tangi ahyaan hale urip kabeh. Fakhrujukum mongko te metu sira kabeh minha saking kubur bidakwatin kelawan mok sak panggilan iku ya min ayatihi iku setengah saking ayate Allah taala. Wong sak donya jumlahe miliatan mulai Nabi Adam mau dipanggil Israfil pisan tangi kabeh. Iku bukti ayat kekuasaannya Allah Subhanahu. wa taala. Mbon roh saiki wis pokoke kula pokoke ngaji mulane bener Kanjeng Nabi. Wong nak ngaji iku digampangno mlebu swarga. Kaya sampean saiki sadar kan ngaji ayate Pangeran. Atuk ngaji saiki timbang sok ben ning akhirat pas kowe roh pas wae mlebu neraka. Lumayan rom zaman ning bidukan go kenangan ijek ning donya napa? Ijek ning napa? Donya. Dadi sampean nak disiksa, "Mpun roh riyen Gusti kula zaman teng donya pun roh." Dadi ana bukti nak apa butuh kula sertifikat sakniki nak rom wis ben sertifikat Pangeran nggih rom tenan nak di benerno Pangeran. Mulane fa'lam nggih, fa'lam annahu la ilaha fa'lam pokoke roh nggih saiki napa roh nggih saiki aja sok ben. Walahu lan iku tetep kedhi Allah taala, walahu lan iku kagungane Allah sarasan mente sapa wae fis samawati kang dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi. Allah sing duwe langit bumi apane milkan kepemilikane utawi mulkan sami apane kerajaane iki sami. Wa khalqan an penciptaane wonten kiye semaca milkan berarti semua langit bumi itu milik Allah. Nak sing maca mulkan semua kerajaan langit bumi juga rajanya atau pemiliknya Allah. Karena kiroah kita itu ada yang Malik Yaumiddin berarti raja, ada sing Malik Yaumiddin berarti pemilik. Disebut raja ya karena pemilik. Ciri utama pemilik itu ya raja yang dimiliki. Miliki mun sami mawon. Wa khalqan lan penciptaane wa abidan lan keperbudakane. Liyane Allah kagungane Allah. Cek Allah sebagai malik, cek Allah sebagai khalik, cek mereka sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Ala al hayya ing barang sing urip ditokno minal mayiti saking barang sing mati. Materi sing urip iso diciptakno Allah saka barang sing mati. Kal insani kaya dene nyiptakno manusa minan nutfati saking mani. Wa ta'iri lan nyiptakno manuk minal baidati saking endhog. Wa yukhriju lan ngetokno sapa Allah taala al mayyita ing barang sing mati. An nutfata tegese misale nyiptakno mani utawa sperma wal baidata lan endhog diciptakno minal hayyi saking barang sing urip. Wa yuhyi lan nguripna sapa wa taala al ardo ing bumi, oleh urip binabati lan anane tanduran ba'da mautiha sause keringe utawa matine aret. Ayya basiha utawa yubsiha sami tegese sause keringe aret. Wa kadzalika ay wakal qudra alal ikhraj wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono kemampuan ngetokno urip saka mati, mati saka urip. Ail ikhraju tegese kemampuan ngetokno barang urip saka mati lan sakwise itu khrajuna den tokno sira kabeh minal kuburi sanging kubur. Bil bina iklan kabangun kelawan dibina ana lil fa'ili maring fa'il. Wa kadzalika takhrujun wal maf'uli lan den mabnekno maf'ul wa kadzalika napa tukhrajun. Iku sami-sami qiraah. Wa min ayatihi lan iku setengah saking tanda-tanda kekuasaane Allah utawi an khalaqakum min turabin. Ayatihi ta'ala tegese ayate Allah taala adalati kang nunjukno ala kudratihi ngatasé kudrahe Allah taala. Rupane an khalaqakum. Utawi yen to gawe sapa Allah taala kum ing sira kabeh min turabin saking lemah. Maknane sing sangka lemah kum iku aslukum an khalaqakum e khalaqa aslakum tegese Allah gawe ing asal usul sira kabeh rupane agama Adam. Pertama manusa digawe sangka lemah, summa idza antum, summa idzan mongko nalikane digawe sangka lemah. Antum te sira kabeh iku basarun iku dadi manusa, min damin saking getih, walahmin lan daging. Padahal mateni ini riyen saking lemah. Tantasiruna dadi semebar sira kabeh fil ardi ing dalam bumi. Wa min ayati lan iku setengah saking ayate Allah taala an khalaqalakum utawi yen to gawe.